Kula terangaken nggih, terus kula niku pas poso nggih mulai tanggal 17. Nuzulul Quran tanggal 17. Niku kula sinau tafsir sing tentang Al-Qur'an. Badhe niku khatam terus tentang Ibrahim urut. Badhe Ibrahim terus putune niku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus Musa, Isa, terus Nabi Nuh. Nah, kula niku sering disukani alamat bahwa termasuk kesalahan kita adalah ya terutama sing biasa pidato, sing biasa ngiyai. Niku kenapa kita ini ikut salah juga niki bodoh-bodoh. Tak anggap rekonsiliasi mbek Nabi Adam, Pak. Kabeh kiai iku ra sopan kabeh. Mergo angger mulang to pidato iku nerangno salahe Nabi Adam. Iku ora buka wadine mbae dhewe to. Jadi Nabi Adam ning swarga tiap pidato diceritakno tau salah, diusir pangeran nganti keplayu ke swarga udo. Lah wong mbah-mbah dhewe kok amen mbok critakno napa salahe. Mulane rada kualat gamen crita napa salahe. Lah niki kula niati rekonsiliasi niki cerita kelebihane Nabi sinten Adam. Kitab niki saking kitab Tafsir Tubari. Niki kula sinaoni amdan mboten sahwan nggih kula sinaoni sengaja. Kitab Tubari dikarang sekitar tahun 290. Wong piyambake kapundhut itu 313 Hijriah. Dados sepuh sekali sebelum Imam Ghazali, sebelum Imam Haromen, nggih sebelum Imam Nawawi, jauh. Namine Imam Tubari. Dados ngeten nggih kula cerita niki tak niati taqarrub ila Allah. Cara pandang malaikat muamalah mbek pangeran niku benten-benten. Biyen sing raji kacau nu namung malakul mauti, yo kacau tenan. Tapi yo piye yo malaikat, mbok nyek yo kena, ora nyek yo kena. Mangkeli yo malaikat, mbok dukung yo kacau yo ana kacau. Sampeyan ora protes kula, Gus malaikat barane kacau, ora ora ilmu wis pokoke ngono, pokoke malaikat. Allah niku gadah keputusan teng langit sap pitu. Nah, Adam niku saking lemah. Lemah niku bahasa Arabe tinin. Tin niku saged disifati lazim nggih, mintinil lazim, lemah sing lengket. Riyen niku lemah nggih lemah sing kita tempati. Niku rungokno tenan nggih, anggep mawon ngenang jasane Nabi Adam. Malaikat Jibril itu malaikat sing cerdas. Iso ijtihad. Jika ketika diutus Allah, Jibril aku pekno lemah tak gegem, ape tak gawe Adam, ape tak gawe manusa. Bareng medhun teng bumi, badhe diciduk di bekem Jibril dipendet. Jarene jare bumi, a'udzubillahi minka. Aku manggon bumi dikersakno Allah. Kok kowe ujug-ujug njupuk iku piye? Aku njuk perlindungan Allah sangka kelakuanem ape njupuk bumi, njupuk aku. Jibril balik. Bareng ditakoki pangeran, "Bril, aku kok balik?" Niku Gusti nyuwun perlindungan jenengan. Lah kula terus rawani nyuwun perlindungan apa? Jenengan. Jibril gak disalahno pangeran, perlu dicatat Jibril gak disalahno pangeran. Akhirnya Allah ngutus Mikail. Mikail malaikat bagian rezeki. Ya wong apian, malaikat apian. Mikail, aku ngongkon Jibril ra kasil, kowe jupono tanah. Bumi ya pancet, muni a'udzubillahi minka ora iso aku yo perlindungan Allah. Nak jasadku ora oleh mbok kurangi, fisikku ora oleh mbok kurangi. Akhirnya malaikat Mikail balik. Lah ora entuk tanah, Kel. Niku nyuwun baweksa jenengan kula ya ora wani. Dadi intine malaikat itu kena mbok gertak dengan nyebut asmane Allah. Nah itu ben mungkar nakir kena mbok gertak. Lah aku kawulane Allah ndak mbok siksa iku. Mau tak latih, niki ana kitab. Ben duwe nyali, ki ngadu malaikat beda apa? Nyali. Lah malaikat sing rada kacau iku malaikat mati. Akhirnya Allah ngutus malakul mauti. Israel. Kan populer, balam Israel itu populer. Jupukno tanah Israel ning bumi. Bareng bumi muni a'udzubillahi minka jabe bumi. Aku luwe a'udzubillah dikongkon kok gak kasil. Lah iku perkara. Mulane malakul maut iku mari perkara tenan. Dadi Jibril iku digertak Allah wedi. Mikail digertak Allah wedi. Lho bareng malaikat mati digertak bumi a'udzubillahi minka jare malakul maut. Aku luwe a'udzubillah dikongkon kok gak kasil. Tetep ae dijupuk. Lah Allah ya menengahe bener. Berarti malah ana wong kok ora ana ijtihad yo goblok-gobloke wong Jibril diutus yo nurut tapi separo kan. Lho separo to, nurut medun gak kasil go lemah nurut. Nurut napa? Separo. Mikael ya medun, nurute ya napa? Separo. Nurut penuh gak iso manusa. Mergo nurut penuh iku mesti gak rasional. Kecuali malaikat mati, makanya dia gak tahu rasional. Dia nurut penuh mboten mungkin, mergo mboten napa? Rasional. Kulo nate dikandani kiai-kiai kula sanate nganti Rasulullah. Misalnya sampean ngadepi wong kafir fe. Nak ana wong kafir iku kudu diperangi, piye wae nyembah liyane Allah lan nyirikno Allah. Dari sisi bahwa dia merusak bumi karena mensekutukan Tuhan, buat ajaran yang menyesatkan, masuk akal diperangi. Tapi kowe ilmu ini iki mung separuh. Separuh yang lain adalah kita menyisakan bahwa kafire wong ya biro dadilah iku kersane Allah. Nganti ana rasul ana nabi mergo kon dadi dakwah ana ka wong kafir. Lah ini pertanyaan cerdas, nek wong kafir mbok pateni gunane nabi mbek kiai apa wong kafir mbok pateni? Wong ana nabi ana kiai mergo ana wong dolim, nek wong dolim entek. Ki pengen kiai ini sapa? Jadi intinya kecerdasan manusia menangkap perintah pangeran separuh, kata Jibril mencerdas terus. Mergo berangkat nurut perintah Allah separuh. Balik, ya ini beretika, gak mungkin. Kan malaikat punya aturan bersama, siapa saja minta perlindungan Allah maka harus kamu lindungi karena dia minta perlindungan Allah. Dan itu aturannya Tuhan juga. Makanya Jibril gak berani dan dia gak disalahkan Tuhan ketika Jibril gak kasil. Niku Gusti nyuwun bau reksa jenengan, lha kula terawani. Allah ya membenarkan. Mikael juga begitu dibenarkan. Bareng malaikat mati, pas bumi meni a'udzubillahi minka dijawab, aku luweh a'udzubillah, nak dikongkon ora kasih. Makanya kemungkinan malaikat mati jupuk sampean mesti kasih le, karena enggak ada pertimbangan. Cara malaikat mati kok Jibril ke pas ngaji gak sido. Toruhen pas melarat dijabut tak akhir. Ora sido. Kok pas mangan, lho melarat arang-arang mangan kita pateni gak sido. Saya yakin, tapi masalahnya malaikat mati mboten napa Jibril. Ora urusan, akhirnya mboten napa? Ora urusan. Jadi ini cerita ijtihad. Jadi jangan kira malaikat itu tidak punya ijtihad. Punya ijtihad. Jadi cara berpikir itu ya ada. Jadi memang ada teori umum malaikat itu ora tahu orang nurut perintah Allah gitu. Tapi ada ijtihad. Ijtihad ini sah. Mulane lewat ngaji iki kula nyuwun betapa spesialnya Adam. Adam niku digawe saking lemah, sing libatno malaikat Jibril, Mikael. Terakhir sing kasil jupuk malaikat mati. Jadi pertama ke dadi turab niku panitiane malaikat mati. Nganti sok ben urusane sampean mbek malaikat napa mati. Iku sing ngrasi masalah niku. Ngrasi napa masalah. Kula pancen tak niati tobat mbek Nabi Adam, wong kok nyalakno sinten Nabi Adam. Ini anggap sawalan mbek Nabi Adam, mbek sawalan mbek sinten Nabi Adam. Ini penting kula aturaken nggih. Karena saya itu lama sekali berpikir, lama-lama, sangat-sangat lama. Ayat bahwa wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Itu mulai zaman saya belum alim, belum tahqiq. Itu sudah yakin bahwa malaikat ini tidak Jibril, tidak Mikail. Pasti bukan malaikat papan atas, tapi malaikat kelas bawah. Karena tidak mungkin malaikat papan atas bantai pangeran ra ilmiah. Ini bantah ataj'alu fiha mayufsidu fiha. Cuma keyakinan saya itu tidak pernah mendapat pembenaran dari referensi kitab apapun yang saya pelajari. Tapi suwe-suwe kula kepanggih, iki kitab niki kula kepanggih. Terus niki kula waca, niki kula tulis teng fotokopi ini. Wa id qala rabbuka lil malaika. Nggih sing teng kopian teng pinggir niku tulisan tangan kula. Niki Imam Tobari jelas-jelas nafsiri alladzina kanu ma iblis khosotan dunal malaika alladzina fis samawat. Jadi yang bantah, yang enggak loyal sama Nabi Adam itu bukan semua malaikat, bukan Jibril, Mikael, Malakul Mauti, tapi malaikat yang saat itu kelompok marga malaikat, kelompok kecil yang saat itu bersama sinten Iblis. Paham ya? Jadi lil malaikat mriku mboten Jibril, mboten sinten Mikael, mboten malaikat papan atas, tapi malaikat sing teng jaba ya pokoke malaikat-malaikat kelas bawah. Niku sing ora ikhlas kan sujud teng sinten Adam. Padahal sing ngutus Allah Subhanahu wa taala. Nggih malaikat niki sing kula dendami, sing sering kula nyak maksudnya nggih malaikat niki. Wong mbah-mbahku Dimulyakno Allah dene ora trimo, itu kan boten bener to malaikat, boten paham gitu. Tapi jelas malaikat ini bukan malaikat sing fis samawat. Ini jelas ya takbire alladzina kanu ma iblis khosotan dunal malaikah alladzina fis samawat. Mane teng mriki Imam Tobari ngendikan ini malaikat qabilah minal malaikah sing yuqalu lahum al jin. Jadi satu marga, satu kelompok malaikat yang bisa dikatakan itu kelompok nopo? Jin. Niki penting nggih, kula dadosaken mukadimah teng ngaji ini. Mergi ngeten nggih, terus dalam kehidupan niki nggih, dalam kehidupan. Saksi ini terlalu banyak. Jadi misalnya kados kula jenengan sedanten tak mangan sayur, mangan daging. Engko sayur sing ditandur saking biji-bijian niku uripe teng tanah. Artinya kalau satu biji kedelai atau satu biji kacang sekarang tumbuh besar dan menjadi banyak, itu pasti melibatkan unsur tanah. Karena barangnya cilik udah akeh, mergo ditanam di apa? Setelah itu menjadi gizi bagi kita, jadi darah, jadi macam-macam. Akhirnya manusia bisa berpikir. Saat ini pertanyaan nih, manusia berpikir itu karena manusianya atau karena gizinya? Kalau sampai jawab karena manusianya, agak di gizi, ya mati tenan ra iso mikir. Kalau karena gizinya, pasti sebabnya itu barang-barang sing turobi, niku saking nopo? Lemah. Sebab iku mbok sampean alim mbok ora kudu iman, nak dialek ambek tanah ku mungkin, dialek ambek watu nggih mungkin. Nak pancen sing ngajak dialek Allah Subhanahu wa taala. Karena kita dengan tanah itu ada bedanya. Kalau kita bisa mikir, kenapa tanah tidak bisa mikir? Wong sama-sama materi kita dari nopo? Tanah. Sekarang darah kita coba dari apa? Dari asupan gizi, gizi dari tumbuh-tumbuhan atau hewani. Itu juga mesti melibatkan nopo? Tanah. Itu dulu ya logika-logika tauhid kita. Nah, Jibril itu tahu betul kalau tanah ini punya tingkat loyalitas sama hukumnya Allah. Gini ku, dia ini ora iso, nah, digawe Allah ngene iku ora oleh dirubah. Jadi Jibril dianggap nyolong, nek ujug-ujug jupuk bumi, tak enake dhewe dianggap wong aku digawe bentuke rata. Ujug-ujug mbok keroki ya mbok mungkar, aku ora dadi elek. Maksudnya tetap jadi belang kan, diambil berapa kadarnya pun kan tetap jadi nopo? Belang. Ora, aku yo auzubillah, aku ora trimo. Jibril kawan. Mikael kawan. Lah, kena malakul mauti wani. Mulane kula cara jengben ketemu malakul tak takok, lho iso nekat tetep wani kuwi jare alasane. Aku luwe auzubillah, nak dikongkon Pangeran ora kasil. Ya bumi nyatane kalah kan, bumi terus menengah kan. Padha-padha adu auzubillah. Lah, ini penting kula aturaken. Mun walhasil akhirnya Adam digawe. Bareng digawe, nggih digawe mbek Pangeran dibaro 40 tahun iku nganti kering. Wong tanah sak genggam ae kena angin, kena srengenge kering. Dibaro Pangeran 40 nopo? Lha iki dibaro mbek iblis iku dileboni kok ngarep kok mburi. Sangka cangkeme dileboni nganti dubure. Bolak-balik bolong. Bareng bolong mbek iblis digo dolanan ditiup. Bareng ditiup muni. Jare iblis, "Wah, iki enteng, masih dadi wong pilihane Pangeran sampean tetep enteng, wong bolong kabeh." Jadi bolong digodhog dhuwit ya gelem, wedokan ya wong bolong. Mergo zina iku perkarane barang napa? Lah, nganti wong kok seneng dhuwit, mergo dhuwit iku pas digawe urung dicekel manusa, durung tak tahu gabung setan. Mulane setan paling akeh ning BI, wong dene tukang ngambung dhuwit sedurunge dicekel napa? Manusa. Dari kitab-kitab tasawuf, bentuk takbir kodi ya ora roh jarene kancaku. Lho Gus, yo dhisik manusa lho Gus, wong tetep wae sing gawe manusa. Lah mbok iso dhisik setan. Mbok pas ngetoke. Boten iki rumono tenan. Tapi Pangeran itu gak ada, nggih, sajane ora iso diarani pemikiran, tapi gampangno istilah. Pangeran itu gak ada pemikiran, nak manusa sing lemah iku duwe kelebihan iku justru dadi kelebihan. Artinya nak gajah kuat iku wajar wong gajah, tapi nak semut kuat iku aneh. Sebab itu sing sangka lemah diparingi mbek Pangeran ilmu akeh. Diparingi ilmu akeh terus Allah dawuh ning malaikat, nggih malaikat sing teng kelompok iblis wau nggih. Niku rungokno tenan. Kowe iku sujud ning tanah iki sing saiki tak gawe Adam. Terus iblis protes. Gusti, bagaimana mungkin saya yang lebih baik, lebih senior, lebih pengalaman, lebih lama membaca tasbih, kok kon sujud? Ambek libasyarin khalaqatahu min salsalim min hamaim masnun. Wis sangka lemah, bolong, mambu, gak kanggo. Jadi wis ketok nek setan kurang ajar tenan. Wong pangeran ra tau marai dekne sifate turab, sifate lemah, tapi dekne bisa sifati min salsalim min hamaim masnun. Mergo dekne tau jajan. Bareng tenan dek pangeran lemah sing dhe sifat ada rongganya tadi. Niru ana. Sebab itu manusia itu masih sawangane rapat lah. Ini pada tubuh kita kan banyak pori-pori kan. Andai kan didelok juga semuanya berlubang. Ini jadi saluran oksigen, saluran macam-macam. Memang manusia itu pasti berlubang. Terus kalian Allah disukani roh. Disukani roh terus sadar. Manusia sadar pertama ini teng kitab-kitab samawi. Niku bareng roh tsimaril jannah, buah-buahane swarga. Niku roh pas dugi surah. Dugi udel. Pokoknya pas napa pangkale fakhiden, pangkale paha. Nggih, pas pangkale paha. Niku wis kepengin ngadeg. Ape mek tsimaril jannah, buah-buahan swarga. Terus Allah dawuh ngendikan khuliqal insanu min ajal. Manusa iku kesusu. Iblis tambah seneng. Wong rong dadi wis bedigasan apa meneh nek wis dadi. Perkarane roh buahe napa? Akhire roh iku ora tok sikil. Mulane wong nek dikethok sikile iku jek urip, perkarane roh iku rong tok napa sikil. Ya nek umpama roh tok sikil lara kowe, angger kethok sikilem mati. Lha iku pangeran. Dadi gawe keliru wae cara manusa bener cara pangeran. Perkarane kelirune Adam iki dadi apike manusa. Nah sampe tak kelebut kok ora pas tok dadi tok wae. Wis budi. Lho kok kebayang manusa ndas tok urip malah repot. Lho iki malah bahaya to. Umpama tok ndas terus wis berdigasan kan roh tok ndas tok. Dadi ana kemungkinan misale Mustofa diketok urip. Ngeri kan? Lah nek nganti tok sikil kan lumayan isih ketok apa? Awak. Isih ketok awak. Niki cerita tentang kitab niki, ora sing iso ngaji diwaca dhewe. Dadi walhasil ketika roh niku dugi surah niku Adam wis kepengin njupuk simaril jannah. Terus darani kesusu. Khuliqal insanu min ajal. Niki rumakno tenan. Iblis tambah pede. Bareng iblis tambah pede, tes-tesane pertama mbek Allah. Kowe kepengen roh, kenapa Adam ini tak anggap lebih baik ketimbang Anda? Anda malaikat yang bersama iblis. Anda jangan membayangkan ini malaikat kayak Jibril atau Mikail. Saya mulai dulu sebelum alim pun fatwa demikian. Cuma kalau ora tau roh takbir, nggih nembe niki kula roh takbir. Artinya yakin betul kalau itu dawuhe para ulama. Akhirnya malaikat ra iso. Lah di antara nama sing disebut Allah, sing diulangno Adam iku mulai khatal qas'ah. Jenenge mangkoke diurang. Mungkin Adam wis tau diwarai pesawat tempur barang sing ora menawa diwarai KPU Mahkamah Konstitusi barang. Pokoke diwarai kabeh jeneng ku napa? Diwarai. Akhirnya setan ora iso. Ketika kelompok malaikat sing ra iso, malaikat sing bener. Ya balane iblis tapi sing bener iku langsung ikrar subhanaka la ilma lana illa ma. Kecuali iblis. Satu ketua malaikat yang tidak mau bilang gitu. Mulane diarani balasa ablas. Ablas itu sing terputus saka rahmat. Nak diubala kono dadi napa? Iblis. Mulane ning gone Quran fa idza hum mublisun. Ablasa yublisu iblas maknane napa? Terputus saking napa? Rahmat. Hatta idza dadi ublisu, dadi ubsilu, ublisu, mubsilun niku maknane napa? Ablas. Iblis niku maknane napa? Terputus saka rahmat. Akhirnya Allah nganggep malaikat sing sitok iku sing jenenge ketuane iku wau disebut bahwa iblis. Mbok sampean ben paham. Nak ngono iblis mek malaikat iku ya sejenis. Cuma khusus sitok iki wis dicap ambek Allah jenenge napa? Iblis. Terputus saka rahmat. Mergo dekne ngrasa luwih mulya timbang. Lah ini yang perlu dicatat begini. Ternyata mulyane Adam itu ora krana amal, tapi krana ilmu. Ini kula maca teng kitab-kitab niku ngeten, iki rungokno tenan iki nek sing sampean ora pati alim, ben kepengin alim. Nek wis kadung alim ya ben tambah alim. Mesti ngerti, ora kudu alim banget ngerti. Ngeten misalnya. Malaikat itu kan di langit. Ketika mereka membaca tasbih, merasa bahwa saya ini sudah mewakili hamba Allah yang baik karena saya sudah membaca tasbih. Bareng ditakoki Pangeran, "Iku sing liwat guwedhi ning bumi ku apa?" Adam saja jawab, "Niku dinosaurus, Gusti." "Sing sitoke apa?" "Gajah, Gusti." "Sing cilik apa?" "Tikus." "Niku apa?" "Semut." Nah, terus Allah takok ngeten, bareng malaikat ditakoki kan, "أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم napa صادقين." Jadi malaikat itu jenenge apa? Tidak tahu, Gusti. Itu jenenge apa? Tidak tahu. Itu jenenge apa? Tidak tahu. Jadi sungai ya ora roh, segara ya ora roh, iwak teri ya ora roh. Jenenge apa ora roh. Soalnya roh niku apa jenenge rambut ini? Ora roh kabeh. Nah, mboten iki ben roh sampean. Engko terus sampean ngerti nak Mbah Madam hebat tenan. Nah, iso ya kowe katut hebat, nah iso. Lah, lalu tadi pertanyaannya begini, ini tak warai ilmu logika sing Qur'ani. Tadi malaikat gugat Adam gak layak mimpin kan karena nggak layak jadi khalifah. Mau maknanya khalifah kan pengganti Tuhan mengatur bumi. Lalu kalau maknanya khalifah kan khalifatullah في الأرض kan artinya mengganti hukum Tuhan. Terus jarene Pangeran, dawuh Pangeran ning malaikat. "Wong jenenge wae ra roh. Kowe berarti ra roh kebutuhane." Ya mboten ngerti. Apa meneh mimpin? Wong jenenge wae ra roh kebutuhane, ora mimpin. Kan ora iso. Artinya ngene, awal wong iso mimpin iku ya roh sih. Lagi roh pantes mimpin mergo roh polane, roh solusine, nggih roh polane, roh probleme, terus roh napa? Solusi. Lah, malaikat tuh parah tenan, jenenge wae ora roh. Ya, akhirnya misalnya roh rukin kan, niku napa ora roh? Ora roh nek iku wong lanang, butuh rabi, pegatan lah yo rabine ora roh. Lah, Adam roh, oh niku lanangan, mesti butuh itu. Nah, elek untuk elek butuh ya. Ya ora roh. Kebutuhan napa? Malaikat itu jenenge ora roh, apa meneh? Artinya malaikat maca tasbih lah, wong ora roh kebutuhane wong kok dadi khalifah wong piye, wong kebutuhane wong iku. Akhirnya intinya ngene, wong pertama gagal mimpin iku mergo ora roh sih. Angger ora roh iku wis gagal. Mbok khusyuk sundul langit ger gak ngalim wis ora sah dadi ulama Islam. Ya sah dadi wong saleh, tapi nek ulama wis ora sah, ora roh. Ora roh kan berarti ora roh. Ya ora roh kok pakpok, paham? Ora roh kok apa? Pakpok. Yang kuat tuh misalnya wong soleh puluhan tahun terus pakpok. Dunia itu rusak, Gus. Perkarane kakean maksiat. Terus iki maksiat iki yo sapa? Terus rencana rusak bumi yo direncanakno Pangeran. Pancen mbok piye-piye dan rencana akhirnya apa dirusak. Ulama lebih stabil karena dia tahu memang sebab dunia rusak akan maksiat. Tapi ulama ilmunya kan yo separuh campur separuh. Gedeng maksiat mergo diutus Allah. Tapi kok bumi rusak ya seneng aja, sesuai rencana Tuhan memang nanti mau dirusak. Lah, ana ulama kuwi ana maksiat kok tenang-tenang ae, sesuai rencana Tuhan kan apa dirusak. Lah, anak soleh dirusak kan gak pas. Mulane ulama itu wong paling wong gak tahu ulama alim fatwa PD. Ilmune akeh bener. Ya kok Jibril mau kongkon yang urus separuh. Bareng aturan malaikat gak boleh melangkahi atas nama Allah. Bareng bumi isti'adzah billah. أعوذ بالله منك digertak niku wedi tenan mungkin. "Bril, lah ora cukup. Niku nyuwun bangsa jenengan. Niku pengapesane kula." Berarti kan nurut separuh, ijtihad. Mikael ya nurut separuh, ijtihad. Kan masalah Izrail itu ora tau ijtihad, iku sing ora tau ngaji dulu di mboten nate napa. Ya, akhirnya kasil kan ora tau ijtihad. Biasanya sing rapati ulama itu nak fatwa ora tau ijtihad, mulane kasil terus. Karena ora tau napa? Ora tau napa? Ini paham gitu, terus ngaji ini kalau niati tafarruq, ya dianggap rekonsiliasi dengan Nabi sinten Adam. Jadi Nabi Adam luar biasa sampai iblis itu dilaknati Pangeran, faktor era hormat Nabi sinten Adam. Ini kalau suwun nak sampean cerita eleke Nabi Adam mergo tau dosa iku terusno nganti ditobati Pangeran. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. Pada akhirnya Nabi Adam kan distatuskan اجتباه ربه, orang yang dipilih Allah. Ojo kok cerita Nabi Adam salah terus mandek, Nabi Adam gelo. Paham? Paham ya, Nabi Adam nopo? Gelo. Jadi kudu terusno Nabi Adam salah terus disepuro Pangeran diangkat jadi nabi. Kowe nak pidato ada mandek pas salah tok. Sampai dituntut sinten? Nabi Adam. Jadi kula suwun tenan niki lewat kitab niki ben sampeyan ra salah paham. Jadi malaikat yang dalam إني جاعل في الأرض خليفة boten malaikat Jibril, Mikail, boten malaikat napa في السماء. Tapi قبيلة من الجن. Nggih, قبيلة napa من ال. Yang saat itu dianggap berkategori malaikat. Mulane kula maknani iku ya malaikat atau dianggap malaikat. Ke jeneng itu kan kali, ana jeneng mergo memang jenenge. Ana jeneng mergo dianggap atau semestinya. Kados manusia diarani khalifatullah semestinya apa mesti terjadi? Mestinya manusia itu khalifatullah في الأرض. Tapi nek sing nakal-nakal, statusnya khalifah nopo pecundang? Nah, itu berarti khalifah sing maknane nopo mesti. Pun kita Al-Fatihah. صراط الذين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلنا وحامدين شاكرين فرحين مسرورين. اللهم بحق نعمائك السابقة وبحق تتبع آلائك اجعلنا يا الله فرحين مسرورين منعمين شاهدين لخيرات وبينات حتى نؤمن بك ونؤمن بحبيبك محمد ونؤمن بخليلك إبراهيم ونجيك موسى صفيك ومن أسد غيرتك فيك جبران. اللهم بجاههم وبجاه أولي العزم في أنبيائك ورسلك قربنا إليك قربا يا الله نكون يا في هذه الدار ممن دعا إليك وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. اللهم اجعلنا يا وهادينا مهتدين بارين متقين ظالمين سائلين من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بفضل منك ورحمة منك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يا الله يا بر يا تواب يا رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والحمد لله رب العالمين. Kula terangaken nggih, dados kula niku pas poso nggih mulai tanggal 17. Nuzulul Quran tanggal 17. Niku kula sinau tafsir sing tentang Al-Qur'an. Badhe niku khatam terus tentang Ibrahim. Badhe Ibrahim terus putune niku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus Musa, Isa, terus Nabi Nuh. Nah, kula niku sering disukani alamat bahwa termasuk kesalahan kita adalah ya, terutama sing biasa pidato, sing biasa ngiyai. Niku kenapa kita ini ikut salah juga niki bodoh-bodoh. Tak anggap rekonsiliasi mbek Nabi Adam, Pak. Kabeh kiai iku ra sopan kabeh. Mergo angger mulang to pidato iku nerangno salahe Nabi Adam. Iku ora buka wadine mbae dhewe to. Jadi Nabi Adam ning swarga tiap pidato diceritakno tau salah. Diusir pangeran nganti keplayu ke swarga udo. Lah wong mbah-mbah dhewe kok amen mbok critakno napa salahe. Mulane rada kualat amen crita napa salahe. Lah niki kula niati rekonsiliasi niki cerita kelebihane Nabi sinten Adam. Kitab niki saking kitab Tafsir Tubari. Niki kula sinaoni amdan mboten sahwan nggih kula sinaoni sengaja. Kitab Tobari dikarang sekitar tahun 290. Wong piyambake kapundhut itu 313 Hijriah. Dados sepuh sekali sebelum Imam Ghazali, sebelum Imam Haromen, nggih sebelum Imam Nawawi, jauh. Namine Imam Tobari. Dados ngeten nggih kula cerita niki tak niati taqarrub ila Allah. Cara pandang malaikat muamalah mbek pangeran niku benten-benten. Dia sing raji kacau nu namung malakul mauti, yo kacau tenan. Tapi yo piye yo malaikat, mbok nyek yo kena, ora nyek yo kena. Mangkeli yo malaikat, mbok dukung yo kacau yo ana kacau. Sampeyan ora protes kula, Gus malaikat barane kacau, ora ora ilmune, soe ngono, soe malaikat. Allah niku gadah keputusan teng langit sak pitu. Nah, Adam niku saking lemah. Lemah niku bahasa Arabe tinin. Tin niku saged disifati lazim nggih, mintinil lazim, lemah sing lengket. Riyen niku lemah nggih lemah, nggih lemah sing kita tempati. Niku rungokno tenan nggih, anggap mawon ngenang jasane Nabi Adam. Malaikat Jibril itu malaikat sing cerdas. Iso ijtihad. Sehingga ketika diutus Allah, "Jibril, aku pekno lemah tak gegem, ape tak gawe Adam, ape tak gawe manusa." Bareng medun teng bumi, badhe diciduk, dibekem Jibril, dipendet. Jare bumi, "A'udzubillahi minka. Aku manggon bumi dikersakno Allah. Kok kowe ujug-ujug njupuk iku piye? Aku njuk perlindungan Allah sangka kelakuanem ape njupuk bumi, njupuk aku." Jibril balik. Bareng ditakoki Pangeran, "Bril, aku kok balik?" "Niku Gusti, nyuwun perlindungan jenengan." Lah kula terus rawani nyuwun perlindungan apa? Jenengan. Jibril gak disalahno Pangeran, perlu dicatat, Jibril gak disalahno Pangeran. Akhirnya Allah ngutus Mikail. Mikail malaikat bagian rezeki. Ya wong apian, malaikat apian. "El Mikael, aku ngongkon Jibril ra kasil, kowe jupukno tanah. Bumi ya pancet muni, 'A'udzubillahi minka, ora iso, aku yo perlindungan Allah. Nak jasadku ora oleh kok kurangi. Fisikku ora oleh kok kurangi." Akhirnya malaikat Mikail balik. "Lah kok ora entuk tanah, Kel?" "Niku nyuwun baweksa jenengan, kula ya ora wani." Jadi intinya malaikat tuh kena mbok gertak dengan nyebut asmane Allah. Nah, sebenarnya Munkar Nakir kena mbok gertak. "Lah aku kawulane Allah, nek mbok siksa iku. Mau tak latih." Ini kalau kita ben duwe nyali, ki ngadu malaikat ben apa? Nyali. Lah malaikat rada kacau iku malaikat mati. Akhirnya Allah ngutus malakul mauti. Izrail. Kan populer, balam, Izrail itu populer. "El, jupukno tanah, Izrail, ning bumi." Bareng bumi muni, "A'udzu billahi minka," jabe bumi, "Aku luwe a'udzu billah dikongkon kok gak kasil." Lah iku perkara. Mulane malakul maut iku mari perkara tenan. Dadi Jibril iku digertak Allah wedi. Mikail digertak Allah wedi. Lho bareng malaikat mati digertak bumi, "A'udzu billahi minka," jare malakul maut, "Aku luwe a'udzu billah dikongkon kok gak kasil." Tetep ae dijupuk. Lah Allah ya menengahe bener. Berarti malah ada wong kok ora ono ijtihad yo goblok-gobloke wong. Jibril diutus ya nurut, tapi separuh kan. Lho separuh to nurut, medun gak kasil ke lemah nurut. Nurut napa? Separuh. Mikael ya medun, nurute ya napa? Separuh. Nurut penuh gak iso manusia. Mergo nurut penuh iku mesti gak rasional. Kecuali malaikat mati, makanya dia gak tahu rasional. Dia nurut penuh boten mungkin, mergo boten napa? Rasional. Kulo nate dikandani kiai-kiai kula sanate nganti tok Rasulullah. Misalnya sampean ngadepi wong kafir fe. Nak ana wong kafir iku kudu diperangi, piye wae nyembah liyane Allah lan nyirikno Allah. Dari sisi bahwa dia merusak bumi karena mensekutukan Tuhan, buat ajaran yang menyesatkan, masuk akal diperangi. Tapi kowe ilmu ini mau separuh. Separuh yang lain adalah kita menyisakan bahwa kafire wong yo biro dadi iku kersane Allah. Nganti ana rasul, ana nabi, mergo kon dadi dakwah ana ka wong kafir. Lah ini pertanyaan cerdas, nek wong kafir mbok pateni gunane nabi mbek kiai apa wong kafir mbok pateni? Wong ana nabi, ana kiai mergo ana wong dolim, nek wong dolim entek. Ki pengen ini sapa? Jadi intinya kecerdasan manusia menangkap perintah Pangeran separuh, kata Jibril itu mencerdas terus. Mergo berangkat nurut perintah Allah separuh. Balik, ya ini beretika, gak mungkin. Kan malaikat punya aturan bersama, siapa saja minta perlindungan Allah maka harus kamu lindungi karena dia minta perlindungan Allah. Dan itu aturannya Tuhan juga. Makanya Jibril gak berani dan dia gak disalahkan Tuhan ketika Jibril gak kasil. Niku Gusti nyuwun bawreksa jenengan, lha kula terawani. Allah ya membenarkan. Mikael juga begitu dibenarkan. Bareng malaikat mati, pas bumi muni a'udzubillahi minka dijawab, "Aku luweh a'udzubillah nak dikongkon ora kasih." Makanya kemungkinan malaikat mau dijupuk sampean mesti kasih le, karena nggak ada pertimbangan. Cara malaikat mati kok Jibril ke pas ngaji gak gitu. Toruhen pas melarat dijabut jasa akhir. Ora gitu. Kok pas mangan, lho melarat arang-arang mangan kita pateni gak gitu. Saya yakin, tapi masalahnya malaikat mati mboten napa Jibril. Ora urusan, akhirnya mboten napa? Ora urusan. Jadi ini cerita ijtihad. Jadi jangan kira malaikat itu tidak punya ijtihad. Punya ijtihad. Jadi cara berpikir itu ya ada. Jadi memang ada teori umum malaikat itu ora tahu ora nurut perintah Allah gitu. Tapi ada ijtihad. Ijtihad ini sah. Mulane lewat ngaji niki kula nyuwun betapa spesialnya Adam. Adam niku digawe saking lemah, sing libatno malaikat Jibril, Mikail. Terakhir sing kasil jupuk malaikat mati. Jadi pertama ke dadi turab niku panitiane malaikat mati. Nganti sok ben urusane sampean mbek malaikat nopo mati. Iku sing ngrati masalah. Ngrati nopo masalah. Kula pancen tak niati tobat mbek Nabi Adam, wong kok nyalahno sinten Nabi Adam. Ini anggap sawalan mbek Nabi Adam, mbek sawalan mbek sinten Nabi Adam. Ini penting kula aturaken ya. Karena saya itu lama sekali berpikir, lama-lama, sangat-sangat lama. Ayat bahwa wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Itu mulai zaman saya belum alim, belum tahqiq. Itu sudah yakin bahwa malaikat ini tidak Jibril, tidak Mikail. Pasti bukan malaikat papan atas, tapi malaikat kelas bawah. Karena tidak mungkin malaikat papan atas bantai pangeran ra ilmiah. Ini bantah ataj'alu fiha mayyufsidu fiha. Cuma keyakinan saya itu tidak pernah mendapat pembenaran dari referensi kitab apapun yang saya pelajari. Tapi suwe-suwe kula kepanggih, iki kitab niki kula kepanggih. Terus niki kula waca, niki kula tulis teng fotokopi ini. Wa id qala rabbuka lil malaika. Nggih sing teng kopian teng pinggir niku tulisan tangan kula. Niki Imam Tobari jelas-jelas nafsiri alladzina kanu ma iblis khosotan dunal malaika alladzina fis samawat. Jadi yang bantah, yang enggak loyal sama Nabi Adam itu bukan semua malaikat, bukan Jibril, Mikail, Malakul Mauti, tapi malaikat yang saat itu kelompok marga malaikat, kelompok kecil yang saat itu bersama sinten Iblis. Paham ya? Jadi lil malaikat teng mriku mboten Jibril, mboten sinten Mikail, mboten malaikat papan atas, tapi malaikat sing teng jaba ya pokoke malaikat-malaikat kelas bawah. Niku sing ora ikhlas kan sujud teng sinten Adam. Padahal sing ngutus Allah Subhanahu wa taala. Nggih malaikat niki sing kula dendami, sing sering kula nyak maksudnya nggih malaikat niki wong mbah-mbahku dimulyakno Allah dene ora trimo, itu kan mboten bener to malaikat mboten paham mungkin. Tapi jelas malaikat ini bukan malaikat sing sisamawat. Niki jelas ya takbire alladzina kanu ma iblis khosotan dunal malaikah alladzina fis samawat. Mane teng mriki Imam Tobari ngendikan ini malaikat qabilah minal malaikah sing yuqalu lahum al-jin. Jadi satu marga, satu kelompok malaikat yang bisa dikatakan itu kelompok nopo jin. Niki penting nggih kula dadosaken mukadimah teng ngaji niki. Mergi ngeten nggih, dados dalam kehidupan niki nggih, dalam kehidupan. Saksi ini terlalu banyak. Jadi misalnya kados kula jenengan sedanten rak mangan sayur, mangan daging. Engko sayur sing ditandur saking biji-bijian niku uripe teng tanah. Artinya kalau satu biji kedelai atau satu biji kacang sekarang tumbuh besar dan menjadi banyak, itu pasti melibatkan unsur tanah. Karena barangnya cilik kok jadi akeh, mergo ditanam di apa? Setelah itu menjadi gizi bagi kita, jadi darah, jadi macam-macam. Akhirnya manusia bisa berpikir. Saat ini pertanyaan nih, manusia berpikir itu karena manusianya atau karena gizinya? Kalau sampean jawab karena manusianya agak di gizi, ya mati tenan ra iso mikir. Kalau karena gizinya pasti sebabnya itu barang-barang sing turobi, niku saking nopo lemah. Sebab iku mbok sampean alim mbok ora kudu iman, nak dialek ambek tanah ku mungkin, dialek ambek watu nggih mungkin. Nak pancen sing ngajak dialek Allah Subhanahu wa taala. Karena kita dengan tanah itu ada bedanya. Kalau kita bisa mikir, kenapa tanah tidak bisa mikir? Wong sama-sama materi kita dari nopo? Tanah. Sekarang darah kita coba dari apa? Dari asupan gizi, gizi dari tumbuh-tumbuhan atau hewani. Itu juga mesti melibatkan nopo? Tanah. Itu dulu ya logika-logika tauhid kita. Nah, Jibril itu tahu betul kalau tanah ini punya tingkat loyalitas sama hukumnya Allah. Gini ku, dia ini ora iso, nah, digawe Allah ngene iku ora oleh dirubah. Jadi Jibril dagem nyolong, nek ujug-ujug njupuk bumi tak enake dhewe dagem wong aku digawe bentuke rata. Ujug-ujug mbok keroki ape mbok mungkar, aku ora dadi elek. Maksudnya tetap jadi belang kan, diambil berapa kadarnya pun kan tetap jadi nopo? Belang. Ora aku yo auzubillah, aku ora trimo. Jibril kawan. Mikail. Gak wani. Lah kena malakul mauti wani. Mulane kula cara jengben ketemu malakul tak takoki, lho iso nekat tetep wani kuwi jare alasane. Aku luwe auzubillah nak dikongkon pangeran ora kasil. Ya bumi nyatane kalah kan, bumi terus menengah kan. Padha-padha adu auzubillah. Lah ini penting kula aturaken. Mun walhasil akhire Adam digawe. Bareng digawe, ya digawe mbek pangeran dibaro 40 tahun iku nganti kering. Wong tanah tak genggam ae kena angin, kena srengenge kering. Dibaro pangeran 40 napa? Lah iku dibaro mbek iblis iku dileboni kok ngarep kok mburi. Sangka cangkeme dileboni nganti dubure. Bolak-balik bolong. Bareng bolong mbek iblis digo dolanan ditiup. Bareng ditiup muni. Jare iblis, wah iki enteng, masih dadi wong pilihane pangeran sampean tetep enteng, wong bolong kabeh. Dadi bolong digodhog dhuwit ya gelem wedokan. Ya wong bolong. Mergo zina iku perkarane barang napa apa. Lah nganti wong kok seneng dhuwit, mergo dhuwit iku pas digawe urung dicekel manusa, jarung tatawi gabung setan. Mulane setan paling akeh ning BI, umrene tukang ngambung dhuwit sedurunge dicekel napa? Manusa. Dari kitab-kitab tasawuf, bentuk takbir kodi ya ora roh jarene kancaku. Lho Gus, yo dhisik manusa lho Gus, wong tetep wae sing gawe manusa. Lah mbok iso dhisik setan. Mbok pas ngetoke. Boten iki rumono tenan. Tapi pangeran iku gak ada. Nggih, sajane ora iso diarani pemikiran, tapi gampangno istilah. Pangeran iku gak ada pemikiran, nak manusa sing lemah iku duwe kelebihan iku justru dadi kelebihan. Artinya nak gajah kuat iku wajar wong gajah, tapi nak semut kuat iku aneh. Sebab itu sing sangka lemah diparingi mbek pangeran ilmu akeh. Diparingi ilmu akeh terus Allah dawuh ning malaikat, nggih malaikat sing teng kelompok iblis wau nggih. Niku rungokno tenan. Kowe iku sujud ning tanah iki sing saiki tak gawe Adam. Terus iblis protes. Gusti, bagaimana mungkin saya yang lebih baik, lebih senior, lebih pengalaman, lebih lama membaca tasbih, kok kon sujud ambek ibasarin khalaqatahu min salsalim min hamaim. Wis sangka lemah, bolong, mambu, gak kanggo. Jadi wis ketok nek setan kurang ajar tenan. Wong pangeran ra tau marai dekne sifate turok, sifate lemah, tapi dekne bisa sifati min salsalim min hamaim. Mergo dekne tau jajan. Bareng tenan dek pangeran lemah sing dhe sifat ada rongganya tadi. Niru ana. Sebab itu manusia itu masih sawangane rapat lah. Ini pada tubuh kita kan banyak pori-pori kan. Andai kan didelok juga semuanya berlubang. Ini jadi saluran oksigen, saluran macam-macam. Memang manusia itu pasti berlubang. Terus kalian Allah disukani roh. Disukani roh terus sadar. Manusia sadar pertama ini teng kitab-kitab samawi. Niku bareng roh simaril jannah, buah-buahane swarga. Niku roh pas dugi surah. Dugi udel. Pokoke pas napa pangkale fakhiden, pangkale paha. Nggih, pas pangkale paha. Niku wis kepengin ngadeg. Ape mek simaril jannah, buah-buahan swarga. Terus Allah dawuh ngendikan khuliqal insanu min ajal. Manusa iku kesusu. Iblis tambah seneng. Wong rong dadi wis bedigasan apa meneh nek wis dadi. Perkarane roh. Ora buahe napa? Akhire roh iku ora tok sikil. Mulane wong nek diketok sikile iku jek urip. Perkarane roh iku rong tok napa sikil. Ya nek umpama roh tok sikil lara kowe anggere ketok sikilem mati. Lha iku pangeran. Dadi gawe keliru wae cara manusa bener cara pangeran. Perkarane kelirune Adam iki dadi apike manusa. Lah sampe tak klegut kok ora pas tok dadi tok wae. Wis budi. Lho kok kebayang manusa ndas tok urip malah repot. Lho iki malah bahaya. Umpama tok ndas terus wis berdigasan kan roh tok ndas tok. Dadi ana kemungkinan misale Mustofa diketok urip. Ngeri kan? Lah nek nganti tok sikil kan lumayan isih ketok apa? Awak. Isih ketok awak. Niki cerita tentang kitab niku nek sing iso ngaji diwaca dhewe. Dadi walhasil ketika roh niku dugi surah niku Adam wis kepengin njupuk simaril Jannah. Terus darani kesusu. Khuliqal insanu min ajal. Ini rumah tenan. Iblis tambah pede. Bareng iblis tambah pede, tes-tesane pertama mbek Allah. Kowe kepengen roh, kenapa Adam ini tak anggap lebih baik ketimbang Anda? Anda malaikat yang bersama iblis. Anda jangan membayangkan ini malaikat kayak Jibril apa Mikael. Saya mulai dulu sebelum alim pun fatwa demikian. Cuma kalau ora tau roh takbir, nggih nembe niki kula roh takbir. Artinya yakin betul kalau itu dawuhe para ulama. Akhirnya malaikat ra iso. Lah di antara nama sing disebut Allah, sing diulangno Adam iku mulai hattal qas'ah. Jenenge mangkoke diurang. Mungkin Adam wis tau diwarai pesawat tempur barang sing menawa diwarai KPU, Mahkamah Konstitusi barang. Pokoke diwarai kabeh jeneng ku napa? Diwarai. Akhirnya setan ora iso. Ketika kelompok malaikat sing ra iso, malaikat sing bener. Ya balane iblis tapi sing bener iku langsung ikrar subhanaka la ilma lana illa ma. Kecuali iblis, satu ketua malaikat yang tidak mau bilang gitu. Mulane diarani balasa ablas. Ablas itu sing terputus saka rahmat. Nak dimubala kono dadi napa? Iblis. Mulane ning gone Quran fa idza hum mublisun ablasa yublisu iblis maknane napa? Terputus saking napa? Rahmat. Hatta ida jadi ublisu, jadi ubsilu, ublisu, mubsilun niku maknane napa? Ablas. Iblis niku maknane napa? Terputus saka. Akhirnya Allah nganggep malaikat sing sitok iku sing jenenge ketuane iku wau disebut mbek Allah iblis. Mbok sampean ben paham. Nak ngono iblis mbek malaikat iku ya sejenis. Cuma khusus sitok iki wis dicap ambek Allah jenenge napa? Iblis. Terputus saka rahmat. Mergo dekne ngrasa luwih mulya timbangan. Lah ini yang perlu dicatat begini. Ternyata mulyane Adam itu ora krana amal, tapi krana ilmu. Ini kula maca teng kitab-kitab niku ngeten, iki rungokno tenan iki, nek sing sampean ora pati alim, ben kepengin alim. Nek wis kadung alim ya ben tambah alim. Sing ngerti, ora kudu alim banget ngerti. Ngeten misalnya. Malaikat itu kan di langit. Ketika mereka membaca tasbih, merasa bahwa saya ini sudah mewakili hamba Allah yang baik karena saya sudah membaca tasbih. Bareng ditakoki pangeran, iku sing liwat guwedhi ning bumi ku apa? Adam sejawab, niku dinosaurus Gusti. Sing sitoke ku apa? Gajah. Sing cilik ku apa? Tikus. Niku apa? Semut. Nah, terus Allah takok ngeten, bareng malaikat ditakoki kan, ambiuni bi asma'i haula in kuntum napa? Shadiqin. Saya malaikat itu jenenge apa? Tidak tahu Gusti. Itu jenenge apa? Tidak tahu. Itu jenenge apa? Tidak tahu. Jadi sungai ora roh, segara ora roh, iwak teri ora roh. Jenenge apa ora roh? Soale ora roh niku apa jenenge rambut niku? Ora roh kabeh. Nah, mboten iki ben roh sampean. Engko terus sampean ngerti nek Mbah Madam hebat tenan. Nah iso ya kowe katut hebat nek iso. Lah lalu tadi pertanyaannya begini, ini tak warai ilmu logika sing Qur'ani. Tadi malaikat gugat Adam gak layak mimpin kan karena ndak layak jadi khalifah. Mau maknanya khalifah kan pengganti Tuhan mengatur bumi. Lalu kalau maknanya khalifah kan khalifatullah fi ardi kan artinya mengganti hukum Tuhan. Terus jarene pangeran dawuh pangeran ning malaikat. Wong jenenge wae ra roh. Kuwi berarti ra roh kebutuhane. Ya mboten ngerti. Apa meneh mimpin wong jenenge wae ra roh kebutuhane napa mimpin. Kan ora iso. Artinya ngene, awal wong iso mimpin iku ya roh sih. Lagi roh pantes mimpin mergo roh polane, roh solusine nggih roh polane, roh probleme terus roh napa? Solusi. Lah malaikat tuh parah tenan, jenenge wae ora roh. Ya akhirnya misalnya roh rugen kan niku napa ora roh nek iku wong lanang, butuh rabi pegatan lah ya rabine ora roh. Lah nak Adam roh, oh niku lanangan mesti butuh wedokan. Nah elek untuk elek butuh ya. Ora roh. Kebutuhan napa? Malaikat itu jenenge ora roh apa meneh? Artine malaikat maca tasbih lah. Wong ora roh kebutuhane wong kok dadi khalifah tuwa piye wong kebutuhane wong iku. Akhire intine ngene, wong ku pertama gagal mimpin iku mergo ora roh sih. Angger ora roh iku wis gagal. Mbok khusuk sudul langit ger gak ngalim wis ora sah dadi ulama Islam. Ya sah dadi wong saleh, tapi nek ulama wis ora sah ora roh. Ora roh kan berarti ora roh. Ya ora roh kok pakpo, paham ora roh kok apa pakpo. Yang kuat tuh misalnya wong soleh puluhan tahun terus pakpo, dunia itu rusak terus. Perkarane kakean maksiat. Lha sing maksiat iki yo sapa? Terus rencana rusak bumi yo direncanakno pangeran, pancen mbok piye-piye dan rencana akhirnya apa dirusak. Ulama lebih stabil karena dia tahu memang sebab dunia rusak akan maksiat, tapi ulama ilmunya kan yo separuh campur separuh. Gedeng maksiat mergo diutus Allah. Tapi kok bumi rusak ya seneng aja sesuai rencana Tuhan memang nanti mau dirusak. Lah ana ulama kuwi ana maksiat kok tenang-tenang ae sesuai rencana Tuhan kan ape dirusak. Lah anak soleh dirusak kan gak pas. Mulane ulama iku wong paling wong gak tahu ulama alim fatwa PD. Ilmune akeh bener. Ya kok Jibril mau kongkon yang urus separuh. Bareng aturan malaikat gak boleh melangkahi atas nama Allah. Bareng bumi isti'adzah billah. A'udzubillahi minka digertakne wedi tenan mungkin. Bril lah ora cukup. Niku nyuwun bangsa jenengan. Niku pengapesane kula. Berarti kan nurut separuh ijtihad. Mikael yo nurut separuh ijtihad. Lah masalah Israil ora tau ijtihad iku sing ora tau ngaji dulu mesti mboten nate nopo. Kita akhirnya kasil ora tau ijtihad. Biasanya sing rapati ulama itu nak fatwa ora tau ijtihad, mulane kasil terus. Ora tau nopo? Ora tau nopo? Iki paham gitu terus ngaji niki kula niati tafarruq nggih dianggep rekonsiliasi ben Nabi sinten Adam. Jadi Nabi Adam luar biasa sampai iblis itu dilaknati pangeran faktore ra hormat Nabi sinten. Mulane kula suwun nak sampean crita eleke Nabi Adam mergo tau dosa iku terusno nganti ditobati pangeran. Tsumma jitabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Pada akhirnya Nabi Adam kan distatuskan istabahu rabbuhu, orang yang dipilih Allah. Aja kok cerita Nabi Adam salah terus mandek Nabi Adam gelo. Paham? Paham ya Nabi Adam napa? Gelo. Dadi diterusno Nabi Adam salah terus disepuro pangeran diangkat jadi nabi. Kowe nak pidato ada mandek masalah to. Sampai dituntut sinten? Nabi Adam. Terus kula suwun tenan niki lewat kitab niki ben sampeyan ra salah paham. Jadi malaikat yang dalam inni ja'ilun fil ardi khalifah mboten malaikat Jibril Mikail, mboten malaikat napa fis sama. Tapi qabilatun minal jin. Nggih, qabilatun napa minal. Yang saat itu dianggap berkategori malaikat. Mulane kula maknani iku ya malaikat kok dianggap malaikat. Jeneng niku kan kalih, ana jeneng mergo memang jenenge. Ana jeneng mergo dianggap atau semestinya. Kados manusia diarani khalifatullah semestinya apa mesti terjadi? Mestinya manusia itu khalifatullah fi ardi. Tapi nek sing nakal-nakal, statusnya khalifah napa pecundang? Nah, itu berarti khalifah sing maknane napa mesti. Pun nggih Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ij'alna wa hamidina syakirina farihina masrurina. Allahumma bi haqqi na'maika as-salih wa bi haqqi tatabi alaika. Ij'alna ya Allah farihina masrurina mun'amin syahidina li khairat wa bayyina hatta nu'mina bika wa nu'mina bi habibika Muhammad wa nu'mina bi khalilika Ibrahim wa najika Musa sofika Isa wa man asatu khairat fika Jibril. Allahumma bi jahihim wa bi jahi ulil azmi fi anbiyika wa qarribna ilaika qurban ya Allah nakunu ya fi hadhihi dar mimman da'a ilaika wa amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Allahumma ij'alna ya wa hadina muhtadina barina mustaqim ghanimin sa'idin min kulli bala'i dunya wa azabil akhirah bi fadlin minka wa rahmatin minka fa innahu la hawla wa la quwwata illa bika ya Allah ya Barru ya Tawwab ya Rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillah. Kula terangaken nggih, dados kula niku Pas poso nggih mulai tanggal 17. Nuzulul Quran tanggal 17. Niku kula sinau tafsir sing tentang Al-Qur'an.